Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi, pangeran sing ngatur segara, pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buat 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon, koyok nopo dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu ambek penemu sing gawe pesawat, aku canggih, periksa gawe pesawat, sing mbok gawe iku apa? Ya wesi tak rangkai, ayo wesine sapa? Misalnya pangeran takon, wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangkai, ora aku takok wesine sapa sih, wong ngrangkene sih. Ya wes cara pangeran, ya wesiku. Lah tapi sing ngrangkai aku nganggo tangane sapa? Tanganku, lha sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara. Ya udaraku jare pangeran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku mbok tenan mbok ora. Nah anak pangeran final utekem lho sing gawe ya aku pisan. Artinya nggih, doa subhanallah di sakhkhara lana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan Rabbukumul ladzi yusilakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita. Ora kok rutinitas wocah-wocah niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sause bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada kowe bertaut mbek makhluk, setan duwe ruang. Setan gadah napa? Akhirnya mau numpak kijang. Gaweane wong Jepang pinter-pinter, wong Indonesia bento-bento. Pamane wong Islam ora tau ana sing ditemukan. Wah, akhirnya dosa tok, dosa grem. Dekne tetep ra dadi wong Jepang, dhe dosa gremang. Niki walam ya dadi niki apa nggih pesen kula pokoke nganggep setan itu biasa mawon. Nggih biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kayak cerita-cerita tentang syariat godane setan ngene mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Nggih pakai napa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal ya Allah Gusti kok di bojo judes ku dosane apa ya ora usah. Nggih biasa mawon. Nek iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nek judes terus ora iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan itu gampang, mau ngandel kula gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten Gusti Allah. Ada sampeyan transaksine mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten di bojo judes atau di tangga jahat. Salahku apa kok dene ambek aku gedeng. Padahal dhisik tau tak rumat ngene-ngene. Kowe kontra ambek makhluk. Coba kalau kamu kontra ambek Allah. Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku. Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku. Mesti ana hikmah. Mesti pikiran pertama iku nek muni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, ya Allah. Kok bojo kula judes kaya ngene apa? Nak saene jenengan tambani nggih tambani, nak saene ilang nggih kersane napa? Hilang. Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontra ambek sinten? Allah. Lah setan paling susah ngadepi wong sing setiap ana kejadian kontra ambek Allah. Sebab iku ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu tidak harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang inna lillahi kabeh wa Allah. Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplik mati uplik. Kan Kanjeng Nabi muni inna lillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplik, innaha misbahun. Terus kullama asa al mukmin bahwa musi biasa. Kula tak latih tenan tauhid. Ya makanya teng mriki bar citra setan diwarai. Secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita Rabbukum alladzi yusjilakumul fulka. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila yauma nad'u kulla unasim bi imamihim
Faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakno sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddolna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adama ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, tawi pengetahuan. Wanut lan isane omongan dialek, wa tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa minhu lan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Taharatuhum utawi sucine Bani Adam, suci ba'dal mauti sause mati. Mboten dianggep bathang maksud. Wa hamalnahum fil barri. Wa hamalna lan muat sapa ingsun. Ngekei tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawa bi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bakhri lan numpang ning segara alas sufuri ing atase pira-pira kapal te prau. Wa rozakna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minato ibadi saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamakno ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae kholakna kang nyiptakno sapa ingsun kalbaha imika pira-pira rumangkang pira-pira kewan wal wuhusi lan pira-pira kewan sing galak sing liar ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man kholakna mimman kholakna iku bi makna mimah. Au ala babiha utawa ing atase babe man. Watas malu lan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersane iku tafdilul jinsi, iku ngutamakno jenise manusa. Ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu mboten. Walal zamulan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharus rotihi. Apa mulyane sebagian individune manusa. Idhum katu afdalul wa utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uzkur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang bi imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan. Au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale annas. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian sahibas syarri he wong sing duweni kaelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko te sapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kita bahu ing catatane man. Biyaminihi kelawan tangan tengene man. Wa hum teman ku asuada pira-pira sing bejo. Ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati, duwe basirah fid dunya ing dalam dunya. Faulai ka mongko te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kita bahum ing kitabe man. Wala yuzlamuna ora den ngani ngaya sapa man yung sunat tegese ora den ngani ngaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man. Fatilan kelawan sithik banget. Qadra qasratin nawat. Sak kadar kulit arine biji kurma iki kuno nak manani kulit ari te kulit nggih kulit ari. Waman disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fi dunya tegese ing dalam donya iku ama iku picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek fawa mengko teman fil akhirat ing dalam akhirat ku ama iku luwih picek. Antori kotin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an. Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe.
adu tegese luwe adu apane tarikon apane dalane anhu saking hak wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harrima wadi wa alahu alaih niki sakotia niki kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa bani adam walaqad karramna bani adam ngendikane pangeran nani rujuke teng pangeran nggih niki kaidah punipun nggih niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala niki penting kula aturaken nggih rujuke Allah Subhanahu wa taala artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih karena istilahku mulyakno bani napa Adam aku Allah mulyakno bani Adam sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah terus mulya cara Allah nu sepundi nggih mulya cara Allah nu napa sepundi karena ada kemuliaan menurut manusia misalnya wong sugih presiden menteri orang kaya juga ana mulya cara ukurane sinten Allah Subhanahu wa taala lah nani rujuke teng Allah ini kula terangaken ngendikane Allah taala bani Adam iku tak mulyakno lan bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa laut dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat sesuatu yang positif misalnya bergizi baik halal terus punya dampak positif namanya apa thayyibat misalnya wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa tafdila terus bani Adam niku kemuliaane di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadi ideologi besar dunia. Ini rungokno tenan nggih ben sampean nak ketemu pangeran selamat nggih. Iki pancen angel Mas ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah ning ngarepe sampean ku gampang ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah sampean tangkel. Maksudnya sepundi Gus? Maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB. Masih tidak satu tapi pinter dua. Mulane rata-rata kiai ku tentang KB. Niki kula cerita. Artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya? Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen anak lahir itu membawa dosa sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam bahwa anaknya gento, bahwa anaknya bajingan lagi lahir precet tetap yuladu alal fitrah, dia tetap anak yang apa? Suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi
atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulane bener nggih fasodaqallahu azim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contohnya ini pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama iku seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing nerusno agama. Anak-anakku lanang iso terusno agama. Senenge ra karuan, yo bandingane agama. Iki pentingnya cuci otak. Paham nggih? Nak wong kedonyan ki ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe tuwegal. Sirbule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precat lanang senenge ra kuan, ora kelyo. Keli udah bek nilai-nilai dunia. Ya saiki kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah iki bayi apik larang irgane nggih. Tenggene Pulau Kucing perbatasan Malaysia Kalimantan niku wonten trafficking perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nak gak pincang, gak picek wah larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Didol. Kiai-kiai sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap napa? Trafficking itu pelaku-pelaku penjualan napa? Anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu kanca akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuai secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya napa? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Putih Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mengenai Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno banggaku. Iso mbok hitung to, misale anak 10 kere kabeh busung lapar banggane ning ndi. Dadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis itu sing ana banggane fa inni mubahin bikumul umam. Mboten niki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, nggih rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas napa hidup yang lebih napa baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anaknya lagi lahir di asuransikno. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, engko pas tuwek 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos.
Dan Cina iki misalnya duwe anak telu. Kowe sing kiai musala langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamile wis duwe utangan. Lahir ya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musala berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi. Kowe ini sinau tenan nganti jadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena radhi duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho kula ngomong mboten nuruti nafsu mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lan iki perlu dingerteni santri-santri. Saake Quran, aku ora ndek warisan saake napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikum wa fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain fa in kunna nisaan fawqasnataini falahunna sulusa ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Wae Quran bakas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong. Nek anak wedok sitok untuk separuh. Nek anak luwih sakmene untuk 2/3. Diwarai carane bagi jebule dibagi ra ono. Paham ya? Saake Qur'ane napa mboten saake. Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok ngaji faraid, tapi ra iso dipraktekno wong ra ono sing dibagi. Lah lha opo direwangi ana gawe aslul masalah, ana raut, ana aul, ana dawil fu, ana sulus bak. Jebule ngledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing di'afan yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anake Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane. Mitoni duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoke anak kula saged mangan. Ya ini memang takdir. Tapi kita sebagai mustahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kula gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kula pernah seminar di Jogja itu punya satu resep gini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin Pak Baha uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saiki misalnya nggih, niki bedhekan nggih. Cina anaknya lahir precet misalnya. Di depositokno 1 miliar. 1 miliar ini akan tumbuh pesat. Karena deposito punya Pak Kaji sing sugih duwe 1 miliar, ditukokno sapi. Kabeh. Nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi kira-kira. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat timbang pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok Gus barang halal iso ngalahno barang haram. Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere duwe deposito mau 1 juta. Demi anake didepositokno. Bungane 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 napa 800 niku. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Sekira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji petani, duwe dhuwit 1 juta anak emprecet mbok tukokno pitik. Kabeh padha kabeh nggih.
Kira-kira bungane dhuwit 1 jutane deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter putih. Banter pitik. Lah umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu napa? Ya kula nu sering diundang pakar-pakar seminar tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula nu pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngenterangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Dari kula nu sering diundang misalnya bareng profesor, jadi podo utek warase, maksudnya ini buatan repot, cara gawe rumus buatan apa? Buatan repot. Kalau mesti teko nak diundang ngoten karena jelas, ya paling orang 6, orang 8 ndak lebih. Gue yang pinter banyak diangel ngoten, maksudnya itu banyak. Udah wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah. Bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif, misalnya selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat, apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya tidak beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh, perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita tidak usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito no 1 miliar neng bank yo mana, ditukokno sapi 1 miliar buat ternak gen apa mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya, tidak nopo. Lan badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenan. Lho anake santri sak enake dhewe ning rumate. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Piye le didik agama. Lho kula nate melarat lho. Saya sampean jangan kira kalau saya tidak pernah saya pernah melarat. Tapi kula riyen ndonga teng pangeran ya Allah. Saya tidak bisa, tidak boleh menterlankan anak. Kula agar maca ayat Farok itu wisin ke pangeran. Gunane apa ana ayat Farok? Nak mati bludas. Wis bludas malah sing nglepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga. Ora duwe tirkah dite hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nanti tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu Adam ingkoto amaluhu ilamin salasin dimulai sodakotin jariatin. Tapi nak rada sodakotin jariatin, ya mata tenan orang ilamin salasin, orang sodakotin, mata beneran. Padahal jelas-jelas nih hadis ilau dimulai ilah min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin. Jadi kayak nak mati, kepengen ora ingkoto amaluhu, kepengen ora putus, kudu dimulai duwe sedekatin jariyatin. Au ilmen yang tafa'u bi malah ora wong alim ya ora. Paham ya? Awaladin sholihin nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misale mondok nek mbok titipno wong nak tepan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho bapak kula nurin kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak koberi, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu wong dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, ana sing ngundang nggih mboten purun apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Nu apa-apaan. Ya kalau warai ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane Robbi habli miladunka zuriyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan kok. Tenumannya dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum. Harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirkah ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset apa?
perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat radi apa blas mareni mun nang ngandel kula nu mareni. Menapa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar tuh kadang tumpul tuh kan begini ya. Bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa? Syariat. Sehingga sing dihitung reputasi BRI banding bank muamalat, reputasi BNI banding bank BMTIM. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi Pak. Sapi, belajar sapi 1 miliar nih ngomong penggemukan tok cepet suka. Wes banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Nah, kecepet mati podo, dan di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok bank Senturi, ngoten kan jeneng apa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken karena dzurriyyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim niki rungokaken. Nabi Ibrahim ketika ndakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi sar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat samarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minat samar. Apa Nabi itu kedonya? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali donga mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti napa? Sampai anak Julius benas sajdatane diwari warzuqni. Ora bifirli tok. Rabbi firri warhamni wajburni cak ana napa? Warzuqni. Sing biasane nak wong ra di dhuwit oleh maca kol-kolah fasih warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron niku. Sing numpak cawah ayu katokan cuwekak mbluwodor, supire iku mantan santri kuwetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik. Artinya dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak melahir, aku melarat minimal kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan. Itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah, nopo? Bisa. Kulo nu sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngeten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mau jadi titahe pangeran. Kullan numituha ula iwaha ula imin atoi rabbi. Ini ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Nggih, kula bandingaken nggih misalnya ngeten. Teng ayat niku kullan numituha ula iwaha ula imin atoi napa rabbi. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rezeki. Sama persis. Yaitu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasih lo duit akeh.
Ternak sapi halal juga menghasilkan duit. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi di Doli yang ngasih lo duit akeh. Di situ ada becak ngetero hidung belang, ada taksi ngetero hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto Lamongan dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya laron do ning kono kabeh golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasih lo duit. Jadi misalnya kono ditutup, supir taksi ya kelapaan, ojek sing mangkal ning kono ya kelabaan. Paham ya? Bakul soto nggih napa? Tapi ya sama. Makamnya Sunan Ampel ya sama. Karena 24 jam ono ziarah, akhirnya taksi yo payu, sewanan bis nggih napa? Payu. Soto Lamongan nggih payu. Gere tasbih kitab yo payu. Sama ning gone Doli gere napa? Kondom nggih napa? Payu. Obat kuat nggih napa? Payu. Artinya sama, sebetulnya dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh, konser musik ku ya padha ngasih lo duit panitiane ya badi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso badi padha. Sama. Loh, itu hebatnya Allah bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Lho nggih to, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yo ngasih lo duit. Sapa sing ra sepakat nak Mekah Madinah yo ngasih lo napa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham nggih? Tapi kenapa kita lembek? Pas bolak-balik ya pancen ngono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk ya wis ngasih lo dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasih lo dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasih lo napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sak kober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Mulane dalam sebuah hadis Nabi ngendikan al-mu'minul qawiyyu khairun minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah. Sebagian riwayat khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan piro-piro, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa wis tuwa, anak lagi lahir wis ra dipopo nih. Kowe kepengen mati wis wayahe, anak lagi lahir wis setengah mati mergo ora dipopo ora dipikir. Mulane ini harus jadi pengalaman nggih bahwa makanya nggih pentingnya ngaji kalian ulama ngoten nggih. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana nggih. Tidak sederhana. Dimulai saking zuriatan apa? Thayyibah. Dan zuriatan thayyibah selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah termasuk yang diminta adalah warzuqhum minas samar. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon gini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah itu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman. Tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Lalu kalau sakniki mikir, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif, kalau mikir, sebetulnya PR-nya kiai itu gampang. Mesti diridani pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat itu saja. Sampai anda harus takyin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kalau nu angger tahajud ngerasa dosa mbek pangeran ngeten. Sistem yang tidak bisa kita tentang ning akhir zaman itu kan sistem demokrasi. Di mana satu orang satu suara. Lah kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islami itu saja. Karena dengan berpikir Islami maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam.
Ya saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte ning Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong soleh 20 juta, menang partai malik. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri gini apa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya, ada sering kampanye ngritik Doli, mesti ngomong ramilah kowe to. Pemene ada kampanye, wah kalau saya menang saya tutup, wah mesti diceng. Wah, ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah serasido lah. Orang apa? Serasido. Mergo resiko ngadepi kaum nanti. Nah, tok sing buat tahlil ora pokoke ora tau anti tahlil. Nah, sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami, sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Loh nggih to, nak dalam hukum Islam mboten mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Loh nggih to, dalam hukum Islam wong nak fasik, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Meneh ada hak suara untuk negara, ngawekno anake dhewe lho rasah. Nggih to, gitu hukum Islam wong fasik, meneh ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama kan, orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah dalam hukum Islam itu yang fasik niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anake dhewe mboten apa? Mboten sah. La wilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya 3 hal. Termasuk ilmal ulama, wa hikmatal hukama, wa siyasatal muluk. Strategi ngatur kerajaan. Nggih to, nggih dawuh Syekh Abdul Qadir termasuk ulama itu harus punya siyasatal muluk, ilmal ulama, wa hikmatal hukama. Nomor 3 wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Gini wow, sampean bayangkan, nah anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini keliru lah itu cek iso mlaku ndangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal cek iso ndangak. Sing anake Kiai Saleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong pas puber. Kok ndangak? Takok piye ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Pancen ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kono wis jupuk setar sampean sekedar mempertahankan hidup mboten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zurriyatan apa? Dia. Mulane ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing zurriyatan apa? Dia. Ya lewat ngaji niki sampean mungkin wangsul dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin sing wis kecelakaan yo wis aja baleni. Kita harus apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih, misale sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Mestine di dhuwit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek demi anaknya mbok investasi. Kan mudah, sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Iki kados kula ngenten niku mun gak ada anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sampeyan anakku melarat minimal di omah. Kula di omah 3 apa 4. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak-anakku 4 ya disitok-sitok. Dadi nek neng-nengan wis pokoke rasa omah kan iso delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluar
keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krana imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik ku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sahabat dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajaru ilaihim. Jadi ku ceritane sahabatin pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah timbang jenengan ning Mekah disio-sio pindah mawon teng Madinah. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muhajirin. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenenge tabawa'ud dar. Kowe iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Joko ustad-ustad ning desa iku, pikirane dakwah banter omah numpang. Engko nak rapat aja ning omahku. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP ku ana mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nek dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene pas IP ku nyetel TV. Praloro. Jajal om dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh sing wani ngloro iki sapa omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Madinah itu disebut Darul Hijrah. Omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran, tabawa'ud dar wal iman. Lah kita sekarang itu lemah sekali. Kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh dhisik-dhisik yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang tidak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho riyen sampean tak ceritani, ini kula cerita iki khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu karwane kok nak ngongkon. Ah perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sedhe panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiku. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan. Cepet-cepetan. Fastaku maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiku fafirru ilawah. Firor melayu nama melaku melayu. Nah kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa kelakon. Wah sing dolim buanter yo keyak masuk adat-adat tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak pas ngaji ngeten istiqomah jari MC mugi-mugi mlaku berarti lanjutkan. Wah ya repot. Mbok bakas pitik jari pro rakyat mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat.
Wah, yo parah ta. Mboten kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati 2 rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck. Secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek. Tapi wasemanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se-ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele. Loro sepele banget. Ora disenengi wong nggih biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mun kiai. Nah, kula nu dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng ana sing gedeng. Regane urip. Maling gak is maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene ya duwe ikatan. Wong maling dhewean ya ora iso. Paham ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u. Fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilau. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis nggih ngoten al-firor ya ibadah ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis bin Nikmah. Kalau tak hadis bin Nikmah. Kalau nu duwe jamaah kata. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nanti tanglet kula, Pak Bahak saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bahak dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah apa itu jadi amal baik saya Pak Bahak? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu enggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat niklam. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh Pak Kaji. Umpama ora ada di masjid, ora ada di madrasah, tetap daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh nopi metu nggawa tasbih. Maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuweka wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah nggawa minuman ngeflek. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini itu dengan sendirinya meskipun tidak masjid loh ya. Dengan sendirinya tangga-tangganya apa geni klub ning pinggire sungkan. Oh iku Pak Kaji soleh, pegane maca Quran, sungkan geni klub gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedzaliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Pak Bak cocok nih. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik 1 miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artine eling akhirat. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku rak manfaat wae tomak nak. Mulane dadi kiai yo tirakat bareng. Cara kiai ra tirakat ya subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha iku jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklab atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun guys, nak mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah mboten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita Pak Bah, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali.
Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh, nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kalau nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Memun Mbah Mat nggih. Kiai Memun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Memun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu murtranya Bakhim. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin jual tanah di kawasan situ. Ini dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah iku mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal enggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Lah sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggire wis serbung. Serbung ya rontok lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge Basae ana santri nggo Alfia, ana ketunan mireng nggo Alfia, kesak-kesih. Pokoke walhasil masih tak bingung lah iku cek cah sarongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warunge santri. Lah malah kiai-kiai komentar kiai kok kedonyan. Lah repot mungso wong drengki ora ora ijtihad yo. Ora ana kiai sugih dari kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sithik dul mikir. Uteke lho, mesem. Mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon ya napa? Barang kiai suka dari kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan ijtihad. Sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong nggo jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya lho. Terus dia ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggo napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat sing nggo gitar sing isin itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambake tiyang sugih. Gus saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki gawe pondok putri. Lah kula ora kiai kon nggih pondok putri. Tapi ana syaratnya kudu mewah. Nak elek haram. Nah, terus fatwa nak elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak dakok pol kulon, sing sitok tak dakok pol wetan. Lah tujuannya napa? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek wis dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mumpun dadi kondo. Terus kula critani sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana. Jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing izin, nah suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor izin, ini hukum sosial. Lho niku mandi tenan, sakniki pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa karo cekak minimal celananan izin, mergo kan kontrase nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Karo cekak. Lah nek celanan ada mirip to, gak jumplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Nggih, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye lho, sampean lebih cepat lebih baik buatan niku buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat. Firor. Karena sampean khawatir darah ini kalau kampanye ya kalau sudah baik lanjutkan kan gampang itu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru kulo.
Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Mat sampai ngoten tiang-tiang Belitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah mbok apa? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina, atok ra kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham nggih? Kula terus boten gedeng Cina nggih boten Cina sing apik nggih mbok kathah nggih yang masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tasbih. Saapi-apike wong zalim to nggo gitar ngalor ngidul, magrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting iki, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nek di dhuwit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nek sampean ra sugih kaya kula misale, nggih santrine sing sugih. Nek sampean ra sugih ra dikanca wong sugih, Gus pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra dikanca wong napa? Sugih. Kok entek uripem kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih. Ajaran kula ngoten niku diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenan. Nggih Gus tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah tak tukono tanah iku sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal tuh menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah teng pinggir kota. Sering kegoda, artinya sangka tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegoda. Pak Bah ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu, sudah naik tinggi. Coba, benok. Pokoknya sampeyan nak bodol kudu sing tuku wis saleh timbang sampeyan, to udah-udi. Kula niku krasa tenan nggih sause ngaji kulan numiduha ula iwa ula imin atau inapa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit. Wisata Hongkong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yo ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diafat. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan iki. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umara, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Yaiku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Sam Muawiyah, di Madinah, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, antamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai matek, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasien kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong zalim ngatur negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Ana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis sahake ngandel aku. Aku nyai ku wis susah dadi kiai ra tertib ku susah. Ya contoh gampang kiai sing enggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apian, anggur wong bertamu. Padahal sing sering bertamu iku nek wis kendel bertamu ning kiai-kiai sapa wae ditamoni wong iku. Wong niku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus ta iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine mesti ning omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya naturane to. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu. Terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan.
Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane sepundi? Yas'aluna kama za yunfikun. Nabi kula niku sugih. Dhuwit kula baleni malih iki. Nabi ku hubungane kenalno manusa ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat. Tapi manusa Mekah kepingine ngukur kenabian mau trimo nak iso berhasil mengeluarkan nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, man hud-hud nggih. Lah sampean tangklet, tapi Mekah iku tandus, Gus. Kan butuh banyu. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kalau baleni malih. Nabi di Mekah itu pun generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Bobe carane entuk nyatane do urip bukan berarti tercukupi airnya. Nggih mboten. Tapi saiki ana Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora anak iso ngeluarkan. Niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah saking Nabi Ibrahim malah entah generasi keberapa. Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal nang Allah malah dipersulit? Dijak bakas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya kula kiai sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar. Bareng gak mandi jare dongaku ora mandi. Yo kowe mulai dhisik wis melarat terus sedurunge dongaku ngobos kowe wis melarat. Saiki baru bunjuk dongaku sawangane mlaratem krana dongaku gak Lho mlaratem sedurunge kenal aku, paham? Iku perlu dicatet tuh. Dadi kok tulis ning buku mlaratem sedurunge kenal aku. Saiki bareng kenal aku yo donga mbok waca ora mandi ngait-ngaitno aku. Lho mlaratem mak gawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham ya? Lho boten iki perlu dibahas ben wong boten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai bareng diwaca ora mandi wah dongane kiai ngobos nyatane rezekiku tetep angel. Lah iya angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya. Wong sedurunge ngobos wis kangen. Nggih mboten. Senengane kok nyalahno wong liya. Iki waktu gale kejejodoh aku jontok kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat, rong rabi ya wis melarat. Lah saiki lho melarat wajar to, melarat dheweane melarat meneh nggawa wong liya malah buyute napa? Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener senengane nyalahno wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad itu saiki dadi nabi parek pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek pangeran nak urung iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha kowe nyalahno kiai sing marai tahajud, marai salat mbok salahno mergo ora dadekno sampean sugih. Lan kula paling mboten purna. Ana tamu ya ndongakno sugih tak amuk tenan. Tak pisoi tenan. Ben kula kiai uraan lah. Kiai iki. Padha-padha ndonga mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala. Nak yo wari tahajud tak warai. Yo wari salat sing bener tak warai. Nak carane golek dhuwit pinter sampeyan. Nang sampeyan ana ngawure kula ora pati ngawur. Biar tidak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad be Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan Nil. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ana banyu kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahe pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondoke mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa? Kok malah pondoke disalah-salahno jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa?
Ngono iku salah kaprah ndi mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab uteke bek napa? Hijab. Mulane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia piyambak katut-katut. Saiki presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh. Gus Dur loro kabeh Mega. Nek kowe presidene malaikat Jibril loro. Umpamane laramu gawan. Mau anggap arah dari salah presiden, salah bupati, salah lurah. Rupang saku zaman Presiden Soeharto sing suka tetap suka. SBY sing melarat ya tetap napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham ya, ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, ndak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola, ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih sing melarat nggih napa? Sing raine ngono tetep ngono, sing ngene tetep ngene pancet mawon. Sampean ana berita pertumbuhan ekonomi ya ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah padha wong sugih-sugih ana berita negara inflasi, ekonomi lesu ya janggal dene. Dhuwit kene kotak ya pirang-pirang, inflasi cek lesu. Sapiku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah. Tetep ra sugih jare dongane kiai ngobo. Lho melarat temu sedurunge donga ngobo iku wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngopo. Lha mlaku ora krana sepeda ngopo. Disi-disi ya wis mlaku. Cuma tepaan saiki nggawa ontel ngobos terus darani perkara on. Hakjane sedurunge ya wis mlaku kowe. Lah niki kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulane jare hikam fakru kadzatiyatun. Bahwa kamu butuh apa itu dzatiyah, sesuatu yang enggak bisa ditawar. Mbok ya sungkemae ning pangeran, ora usah ngait-ngaitno mbek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemproh-kemprohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare iki kakak sugih ya ora nyapaati, iki Pakde sugih ya ora nyapaati. Lah kowe dhewe ora iso nyapaati awak, malah wong liya kok nyapaati kowe. Kalau Pakde wajib nyafaati ponakan, perkara unsur Pakde. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyafaati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalano Pakde napa? Pak Le. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Uteke lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra krumat perkara salahe Pakdemu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salahe Pakdemu apa salam? Mulane jari Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jari Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jari nak Pakdene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dekne percaya ngono perkara hukum khayal. Di mana wong jari sampean ditulung mbahe Pakde. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? Hal yaktafuna bi akli abaihim an aklihim. Saiki misale mbahe mangan wis aku putune rasa mangan wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu sakit memprovokasi wong ben percaya amale dhewe ini sakit. Dekne nyontokno ngoten. Orang sering dalam kesalian iktifa bi abaihim. Orang sering dalam kebaikan iktifa ngalap cukup mbek bapak-bapak ya. Aku babahku wong saleh ndak ra didongakno. Paling gak kecipratan sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya wis mangan, saiki ora usah mangan kok wareg dhewe. Babahku dhisik ya wis ngombe ora usah ngombe kok ora yo seger. Jari Imam Ghazali, betapa manusia itu dipek menangi deh. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, aku saiki ora usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Darnya kula cerita betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kowe dhisik ya wis melarat. Zaman Pakde melarat kowe ya melarat. Zaman kakak melarat ya kowe melarat. Lho saiki Pak Dem sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pak Dem gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus.
Iku drengki napa drengki? Lah nak melarat krana kakak ngene bener kowe ndek sak miliar dicolong KKM terus kowe saiki melarat bener melarat krana KKM iku bener nak ngoten. Mboten padha melarate cuma kakake mentase. Lah saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo KKM gak gak. Padha Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi parek pangeran disalahno wong parek pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah itu tidak ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi aja kaitan masalah-masalah dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi antum a'lamu bi umuri dunyakum. Luwe roh kowe urusan dunia timbang aku. Ini penting kula aturaken ini tesih sabab ya niki diurutno kalian Allah mergi tesih sabab. Bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali. Wahem, asumsi, karepe dhewe, nuruti karepe. Ini penting kula aturaken lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi napa yang dua. Autakuna utawa ana matlaka kedhe sira iku laka kedhe sira apa jannatun perkebunan, bustanun tegese perkebunan. Min nakhilin saking kurma wa inabin lan anggur. Fatufajjira mongko mancurna sira Muhammad al anhara ing pira-pira sungai khilalaha ing tengah-tengahe jannah wasatuha tegese ing tengah-tengahe jannah tafjiron kelan mancur tenan. Nabi iki dijak bakas ngoten. Utawa paling gak ngene mat dadi nabi Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air. Atus kita utawa iso nggugurna sira asama ing langit kama zamta kaya oleh nyangka sira Muhammad alina ing atase kisah. Kowe gugurna ta nyeblokno kisafan ing pira-pira bongkahan meteor. Kita antek se pira-pira bongkahan apa? Meteor. To ngene lho mat ken ora tak percaya terus langit tumplek. Jadi terus bar. Au tadi utawa teko sira mat billahi ngajak Allah wal malaikat dan malaikat kok bilang hale adep-adepan. Ngoka ngaku utusane pangeran, kali-kali pangeran teko gandeng kowe lho mat. Teke. Muqabalatan hale adep-adepan wa iyanan lan hale terang-terangan ketok mripat. Fanarahum mongko ningali kita hum ing Allah lan malaikat. Mulane sampean nek dadi kiye tak warai cangkem elek. Ngadepi wong nakal iku kudu cangkem napa? Elek. Kula sering ditakon. Gus Kiai kok ora jadeg. Kau gak jadeg. Cara baca tedah ya terus. Mung kiai kudune jadeg. Sing ngudokno sapa? Nek sing ngudokno kowe jadeg dhewe to. Mung kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing kon lakoni ya. Kalau kiai harus jadeg, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka ya mereka sendiri harus jadeg, yang mengharuskan mengaku dhewe ora tau ngarusno kiai jadeg. Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa? Harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe wong liya kon pecus. Lah kok penak? Kok napa? Lah karepe wong Arab ki ngoten, ndekne dhewe ya ora pecus nekano Allah baris. Ya ora pecus nekano pangeran mbek malaikat. Kok Nabi Muhammad dikon napa? Pecus kon iso. Lah nakalan ndekne dhewe ora pecus wong liya kon napa? Itu gale ketukaran mbek bojo wong liya kon ngandani ben pule. Kok dhewe ora pecus wong liya kon ngelok-melok. Nah itu ciri utama enggak kemandirian bangsa. Makanya kalau kadang senang negara-negara modern, kita ini tidak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tonggo cengeng. Senengane nglibatno wong li. Iku koyo kafir Mekah adat ngono. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kan apa? Kan. Kita tidak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita urus sendiri. Nah jadi kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten. Kula riyen kawin niku Pasuruan sange Yogya ngebis piyambakan hakon, seksine kadang. Kawin kan iku dhewe teko dhewe. Ke kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anake dhewe, terus gawe ukuran. Kiai nek ora teko gak ngergani aku, tangga ora teko ora ngergani ndekne, Pakde ora teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan ndekne dhewe, bareng liya ora teko diabseni. Iku tak undang ora teko gak ngergani aku, iki tak undang ora teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya sapa? Lah enake ndek nek diundang wong ora teko penak, aku dhewe urusan sih. Penak dipek menange. Mari dunya rusak ngoten iki.
Sama seperti kita nuntut pejabat, kita sendiri jadi rakyat tidak baik. NPWP ra duwe, bayar pajak ra gelem. Lah nek ana ratan elek nuntut. Lah kowe dhewe tau bayar pajak. Sepeda milih pedotan. Bangun rumah ya ora usah surat mendirikan bangu. Kita ini kan rakyat paling nakal. IMB ra duwe, NPWP napa? Wah, paling kecangkeman nek ana negara ora ngu. Lho kula kiai lah di NPWP. Karena saya gentleman, kula nu di mobil di STNK. Dadi saya elek-elek kula jek bayar lah ratan malah urun kula bayar STNK. Lah sampean ra melok mobil melok ngonggang nganggo ratan ae, Pak. Ora tau melok gawe. Gasap gitu, gasap. Paham? Cobalah kita berlatih fair. Ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan, jangan orang lah. Jangan orang. Nak kowe mantep kiai dungane mandi aja mbok tuntun. Mbah dungane jenengan mandi kula lampahi kok ngoten. Lah nak kowe majibno donga mandi lakoni dhewe. Mandek-mandekno dhewe. Aja kok wong liya kon mandi. Iya kaya wong kafir Mekah. Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah dadi kaya negara-negara lain iku mah. Tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah. Lah nek mereka yakin aku dhewe ra iso, Nabi Muhammad ra iso ya wajar padha ra isane selesai. Selesai lah. Lah nek misale, tapi dia ngaku nabi kok ora iso. Lho ngaku nabi urusannya mengenalkan manusia kepada Allah. Lah nek iku Nabi Muhammad gagal, salahin Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kerkecelok kiai wali, tuwamune pirang-pirang, tapi ora urusan maca tasbih, maca tahmid. Wong yo dadi DPR, yo buka toko. Mulane sering sowan kiai-kiai terkenal. Tamu sakmono iki 90% urusan dunia. Urusan apa? Dunia. Kadang kiai ini gelem methuki terus terkenal kiai apian. Kula mboten purun. Buan ra tamu lah, mari sumpek. Nggih kula tak niati. Paling marat paling banter marat teng Indonesia sakniki paling banter kan napa? Paling kula bayangno paling melarat paling banter napa? Saiki melarat ora pati usum. Gek cilik kula niku wong melarat nganti urusan mangan. Sakniki ini wong paling melarat niku ora urusan mangan. Paling banter gak di TV, gak di CD, nak mangan tetep selesai. Paham gini iki kula matur tenan nggih. Jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Nak ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa, mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai muslim kalah tertib dengan Italia, dengan Amerika, nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi repot. Paham ya? Kalau bolak-balik matur, agama itu kurangnya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampai latih. Kalau sering seminar, misalnya begini. Orang yang pakar medis, pakar kedokteran, itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun. Sama seperti sampean orang awam, tren umurnya ya sudah. Artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur. Paham ya? Wong sing sugih di duit triliunan tren umurnya ya sudah sampai 70. Sing kiri kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha. Lah itu agama, karena agama hanya kenal idza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdim. Trennya sama, semua manusia punya tren yang sama. Sing di duit triliunan terene umurnya ya sudah. Pakar medis kedokteran ya suwi. Sing kiri ya sudah. Sama, itu maksudnya agama. Kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Enak itu dadi wong sugih, apa-apa kesampaian. Ya repot sing ngomong ngono iku sapa? Mbok sekali-kali ngomong ngene, dadi wong sugih lara kabeh ngalor ngidul ngurusi dunyane. Enak aku tengok-tengok, sekali-kali melarat sing sombong dadi apik. Wis melarat ngeluh. Wis melarat napa? Berarti malah lara kabeh. Malah ketika Syekh Abdul Qadir wal faqir syakir afdalu min humat. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya niku apa? Stop. Kudu ngoten panjenengan. Kula lah tak nikmati tenan. Kula yo ora pati sugih tapi tak nikmati urip tak nikmati. Paham ya, jadi ini perlu aturakan bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab itu dilatih dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup tentu masih kalah dengan oksigen.
Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini keberhadiran Allah Subhanahu wa taala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat ilmu annamal hayatud dunya laibu walahu wasina. Bahwa ini hanya permainan saja. Nggih to, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya kula sering enak seminar teng Jogja kula sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY karena presiden harus dikawal sekian ratus pas pampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh sama. Kue dengan kepikiran kamu layak-layak jadi aman. Justru dilindungi kepikiran itu mau. Kue turun yang gerdu ora ono minat mateni ora ono. Sama. Artinya akhirnya podo-podo selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, perkara kowe ora ono butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turunnya wis aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik untuk bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik yo rokok saler ngopi nggih seneng. SBY untuk seneng kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, bolete untuk seneng ae wangele ra karu. Kudu nundukno Sembiring, nundukno Surya Dharma Ali, nunjukno ini itu. Ruwete Kak. Sampeyan senenge gampang online. Dia duit 2.000 orang warung bengak-bengok damai. Lah coba kalau kamu jadi orang miskin harus gitu. Kalau Pak SBY bisa senang karena kepresidenannya, saya juga harus bisa senang karena kemiskinan saya. Sehingga satu orang kok malah gue ngeluh terus loro sama apa? Kere gak iso manage kekereannya. Iku mari lo. Lho kula nate melarat kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir wong sugih sing syukur iku jek afdal wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat wal fakirus syakir. Wes fakir gaya itu paling hebat ya. Fakir napa? Gaya. Afdalu min Islam itu entek semua. Jadi misalnya ana SBY Pak Yurabi wajar, ana presiden di bojo artis wajar. Barang kowe kiri, aku kiri sapa Yurabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya Pak Yura ya anak SBY Pak Yurabi itu wajar anak Gus Dur Pak Yurabi kan wajar hanya saya yang butuh keajaiban mereka melarat ke Pak Yura apa? Itu jenis al-fakirus syakir ini kastane tinggi wah iso guyu kayak ngoten presiden iso guyu wajar menteri iso guyu wajar tumpakane mobil mewah dikawal. Oke, rano sing awal rano apa gu? Penting gak dewean mawon. Lho niku penting lho ilmu-ilmu gini ini penting. Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati asarul nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmate Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah itu seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelano nikmat maka nikmat itu dihilang. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan. Sehingga nikmat iso mangane kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan warak, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah tuh sering bikin contoh yang paradok. Jare sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean. Kalau orang kaya itu stroke Allah itu tidak kurangnya atau memberi ayat banyak orang kaya enggak nikmati kekayaannya karena setruk. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi setruk mau apa? Menawa cara dicek senengnya mereka di hotel kayak sampean mangan segon seneng sampean. Ya coba ya kalau di hotel tuh penuh sampai 20. Menawa sing sugih mangan ya bingung di paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati mbek bingungnya menawa dhuwur bingung. Sementara ora sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senenge banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara ana detektore, di detektor itu mungkin tingkat senengnya seneng sam. Nah salam mesti lotok ngeluh, salam dhewe. Balik-balik wong mesti salahin apa? Salah dhewe. Ora mlebu napa wal faqirus syakir afdal minal syukur. Autos kita sama.
Aw yakuna utawa iku laka kedhi sira Muhammad apa betun apa mamin zukhrufin saking emas dzabin tegese emas. Aw tarka utawa munggah sira Muhammad tas'at tegese munggah sira fis sama ing dalem langit. Tas'atu tegese munggah sira Muhammad fis sama ing dalem langit alas sulami ing atase tangga. Utawa ngene lho mat nak ngaku nabi utusane pangeran paling gak iso munggah ning langit. Ngono wae walan nukmin lan ora bakal iman kita lirupi jika maring munggah sira Muhammad lauraka talamun munggah sira fi ing dalem sama. Hatta tunazila singgon nurono sira alina ing atase kita min hasanging sama kitaban ing tulisan fihi kang tetep ing dalam kitab tasdiquka utawi benerno sira Muhammad naqra'uhu kang maca kita ing kitab utawa ngene lho mat nek ngaku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nak kowe mandat dadi utusane pangeran oleh kurang ajar. Ya tuh kali dadi kiai terus wong sing percaya kultus. Kula nu anyaran dadi kiai dites tenan. Jare alamat kiai di Mirah Trimo duwe jimat ini wah lara kabeh. Wong takrif dadi kiai kok kudu diake. Ana ning Quran hadis takrif kiai kudu den apa? Ake. Lalu kula mulai kiai nganti sakniki mboten nate kula nganggo ake. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu diterkenal lho diake hebat. Ning takrif kiai kok urusan duwe napa? Ngomong nuruti masyarakat itu macam-macam. Ono sing takrife kudu di Istanbul, ono sing takrife kudu di Aceh, ono sing takrife kudu di Naga napa? Sastra. Ono sing takrife nek disantet ra mandi, macam-macam. Santet ra mandi ora mergo kene jaduk, sing nyantet lae ra mandi. Senengane kok ngelak-ngelakno kiai. Santet ra mandi kok menirane lurus. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk pas nyebul gak melayu. Berarti ngobot. Ono kalane melayu tapi si kiyaine jaduk. Sehingga ora apa? Nak cara kula iso wae, cara kula anduk nyalano bukune ra canggih. Paling alamate gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah nak nuruti ngoten ra ono baris. Sekarang tuh kita ngalami kayak kafir Mekah ini, takrifnya kiai itu macam-macam. Misale wong ape nyalokno bupati donga kiai bareng gak mandi jare kiai ning dongane ngobrol. Lagi ini dhewe ya GR salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas dadi dianggap Nak cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Nggih biasa. Panjen wae dadi bupati. Mergo nek kowe ngunsur pas dadi donga mandi kok pas ramah dadi kowe dianggap napa? Apa? Seloro. Sarah kula takrife kiai ning Quran iku pokoke man ahsanu qaulan mimman da'a napa? Ila Allah wa amila napa? Shalihah wa qala innani minal muslimin. Kiai, ulama, nabi itu pokoknya wong sing ngajak-ajak ilallah. Titik. Kemudian manusia bikin takrif-takrifnya sendiri. Bikin asumsi-asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai Rasulullah. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Ngurep. Mulane Kanjeng Nabi makan matur kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasulullah. Aku rak manusa sing dadi rasul, ora ana kaitane mbek terbang ning langit. Saniki niku ngoten, zaman akhir saniki niku ngoten. Nak rifi kiai ku mbek asumsine masyarakat. Pemenah kiai gede saiki malah rusak-rusakan oleh masyarakat oleh takrif. Mboten kiai ini masyarakat kiai takrif. Kiai gede takrife sing bupati sowan. Kiai iki lho ketok, tapi bupati do sowan. Lho kitab kok ukurane bupati sowan. Kitab wis diridani Allah ku titik. Lah nek ora diridani pangeran minimal ya sing nglakoni perintah pangeran, ora ana kok tarif kitab ku sing disowani napa? Kenapa masyarakat tahu-tahu bikin tarif gini? Sing disowani bupati, sing tamune akeh, sing gulane kira usah nuruti persepsi napa masyarakat. Kalau nganti sakniki kiai yang besok teng pasar mbek anak kula. Pertama ada protes, Gus Kiai kok ning pasar. Tak ben nganti sakniki. Iki ben datang pasar kita warung kula damel. Sing apine ya keben ora ya keben kok repot. Musara kula kiai iku wong sing paling bertanggung jawab ning proses beragama. Jika kita di pasar menunjukkan kesederhanaan, nunjukno ning nggone seneng ning Allah nggih pun. Kita ini sering didikte oleh asumsi-asumsi napa? Masyarakat kiai kudu wiki, ora oleh marung, ora oleh ketune coplok, terus ora oleh omongan kasar. Iku omongane napa? Masyarakat kiai dikek pelaturan dekne ora usah napa? Pelaturan. Nek penak dekne. Senengane ngekek pelaturan napa kiai? Dekne bengak-bengak ora apa-apa, tapi nek kiai apa-apa, paham. Nah aku ora gelem ngoten. Kok penak dekne sing lara aku. Bento tapi
Wae cara kula kethu ora aurat utawa keturunan kira keturunan titik. Wong cara Islam kethu mboten napa? Aurat, ora wajib ditutupi. Utawa keturunan utawa mboten nggih napa? Mboten kore. Lah nek gugur muru aloki kiai santri sing model ngoten niku masyarakat model kowe mbok keturunan khusyuk ya tetep rapati seneng. Wong sing awale nyoal ngoten mbok turuti lah wis rapati seneng. Mergo wong seneng ciri utamane gak kakek nyoal. Aku urip suwe bukan dani ya ngene. Wong wis tukang nyoal ngene iku mbok turuti lah ya tetep rapati seneng. Ngono misale kowe mbok turuti keturunan Juban kok Kiai Kemal Kemul. Mergo wong model ngoten niku wis rapati paham ya. Mulane ayat niki kudu mbok kombinasekno ambek juz 7.